Niki ana bahasa ridon nas ghayatun la tudrak wa ridallah ghayatun la tudrak. Jadi keridhaan manusia adalah tujuan yang tak akan pernah bisa diraih, sementara keridhaan Allah adalah tujuan yang tidak boleh ditinggalkan. Kemudian apa? Fatruk ma la yudrak wala tatruk wala tadruk ma la yudrak. Maka tinggalkanlah apa yang tidak dapat diraih dan jangan tinggalkan apa yang wajib untuk diraih. Jadi yang perlu diraih niku ridhone menungso napa ridhone Gusti Allah? Ridhone Gusti Allah. Kalau kita menghabiskan hidup untuk mencari pujian manusia, nyuwun sewu, tak akan pernah semuanya puas. Gak bisa semua orang itu seneng sama saya. Uang sing seneng kali kula mboten seneng kali Yai Mim. Yai Mim tindak kesini orang mengatakan ngopo ke Yai Mim orang gini miftah barang arep golek-golek. Tapi lak sing seneng karo Yai Mim ra seneng kali kula mengatakan ngopo miftah ngundang Yai Mim dumeh viral diundang. Niku wau ridon nas ghayatun la tudrak. Kalau kita mencari ridhonya manusia ora ana puas ora entek wis. Nggih napa mboten? Kok kowe menungso seluruhnya? Kamu memuaskan suamimu saja supaya semua apa yang dimau suamimu itu terlaksana, ora bakal iso. Apalagi suami suruh memberikan apapun yang menjadikan istri puas, ora bakal iso. Apa meneh wong wedok jilbabe coklat, wis angel niku tak kandhani. Angel-angel. Kula wingi ular-ular manten wali kota Tegal. Saya bilang begini, salah satu hal yang perlu dipahami oleh suami itu adalah kecemburuan dari seorang istri. Karena cemburu seorang istri itu sudah ada sejak Siti Hawa. Siti Hawa itu cemburu dengan Nabi Adam gara-gara Nabi Adam pulang kemalaman. Padahal saat itu Siti Hawa adalah satu-satunya wanita di dunia. Gak ada perempuan lain saja. Siti Hawa cemburu gara-gara Nabi Adam pulang kemalaman. Satu. Nomor dua, Siti Aisyah itu cemburu dengan Siti Khadijah. Soalnya apa? Setiap saat Kanjeng Nabi menceritakan Siti Khadijah, Siti Aisyah cemburu. Padahal Siti Khadijah sudah meninggal dunia. Bahkan perempuan itu dengan orang yang sudah mati saja masih cemburu. Sing lucu meneh Siti Zulaikha bojone Nabi Yusuf itu cemburu dengan tanah. Kenapa? Karena Nabi Yusuf setiap kali bertemu dengan Siti Zulaikha yang dilihat adalah tanah. Karo tanah barang mati we cemburu tak kandhani. Makanya para suami ingat, kalau istrimu cemburu jangan didebat, gak usah banyak ngomong. Karena yang kamu hadapi itu perasaan dan hatinya, bukan akal dan pikirannya. Jadilah bojomu cemburu, kowe meneng. Jarno wae. Setelah meneng 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam mau takoni, sak janjane ana apa to, Dik? Sing wedok mesti jawab, "Mas, seprono seprene iki awakmu tetep ora paham." Bu, bayangno. Wong lanang kon paham piye? Wong kan mau awakmu meneng lho yu. Kok iso-isone, "Mas, kok awakmu kebuangeten to?" Ngono kok ya ora paham. Bayangno Pak, kita disuruh menafsirkan bayangan istri yang tidak pernah diungkapkan dengan kata-katanya. Suami harus paham padahal dia tidak ngomong. Ayo, menungso paling angel sak donya. Kono mikir apa lah iki mboten paham nggih. Kok iso-isone kono memahami lho. Napa ciri-cirine jilbabe? Aku lah ndelok sinetron kan seneng aku. Kadang-kadang ndelok sinetron Indosiar kan ya udah bilang, "Ya Allah, sing wedok mau meneng ini." Sing lanang marani, "Yang sebenarnya ada apa sih?" "Hah? Kamu nggak paham?" Lah kok iso iki? Wong lanang kok iso nafsirke utekmu sing ra ketok iki lho. Sing temen kok nggih napa mboten? Kok memenangan men kowe karo wong lanang?
Ora ngomong kok sing lanang kon memahami gitu, kok ngendi? Le mumet sing lanang kuwi. Maka jangan habiskan hidup untuk mencari pujian manusia, karena tak akan pernah semuanya niku puas. Ora iso muas ke pasangan mon mboten saged kok. Maka yang perlu kita cari apa? Fokuslah kepada ridho Allah, sebab dialah yang jika ridho akan menenangkan hati, melapangkan jalan, menundukkan hati manusia untuk mencintai kita. Jadi awake dhewe ora ndelok, mula kula wingi nonton bal-balan teng Jeddah kali Bunda. Wong loro tok. Delalah tribun kula niku isine wong Arab kabeh. Jadi salah nggon. Indonesia lawan Arab, saya duduknya ning tengah-tengah wong Arab. Sementara kula niki nonton bal-balan cangkem kula ora iso meneng soalnya dukung tim nasional Indonesia. Tugasé Bunda nyoting, tugas kula bengok-bengok. Begitu Indonesia oleh penalti langsung kula ndonga. Wong Arab kan lah ngomong Indonesia ora paham. Tak ece nganggo bahasa Arab. Begitu meh penalti tangan kau tak angkat, Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal mustan wala haula wala quwata illa billah. Orang Arab di belakang saya bilang apa? Maafi gol, maafi gol. Ora bakal gol jadi. Wah ngejak gelet iki aku ngono. Langsung tak tambahi dongane, ya hayu ya qayyum birahmatika astaghis. Meneng cangkeme wong Arab. Delala tendangan penalti gol dia gol sak ngomong Allahu Akbar. Sing mburi kula langsung jawab walillahil ham. Takon Bunda niki guyu ngakak-ngakak niku. Wis seneng kula wah menang iki. Delalah kegulan loro langsung kula dinya. Kene awale wis seneng e. Malah kegulan meneh langsung duwe cecah cilik-cilik di kawan ngarep kula. Ya Allah. Jadine Bunda, bah, engko lek dia diantemi piye bagi, Bah? Ora apa-apa, Bun. Kok sampai Abah dukung timnas diantemi viral meneh, Bun aku ngono. Ya Allah. Sing lucu, sing penalti kedua Gus Ulil, Pak Kiai Mim. Penalti kedua kan dia niteni, karena penalti pertama saya ndonga Allahumma lakal hamdu. Lah begitu penalti kedua, wong Arab mus mulai ngece kula nganggo donga kula. Allahumma lakal hamdu. Langsung tak ganti dongane Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'tiya lima manata. Ya Allah jenengan ngersake gol. Wong Arab niki rasa nolak ya Allah kula ngoten niku. Insyaallah. Maka sing digoleki ridhone Allah mawon. Mila nyuwun sewu. Kaya yang dihadapi sama Yai Mim hari ini nyuwun sewu. Nggih kita nggih Yai Mim nggih santai-santai mawon. Wong Yai Mim niki tiyang tasawuf. Wong sing digoleki niku ridhone Gusti Allah. Maka kula matur, saya enggak ada urusan dengan masalahnya Yai Mim, tapi dengan siapapun kita wajib mencari ilmu. Ngangsu kaweruh golek ilmu. Makanya saya bilang, tetaplah mencari ilmu. Karena tanpa ilmu aku rugi, tanpa kamu aku bisa cari lagi. Iya. Ngono si jomblo-jomblo ingat, tetaplah semangat walaupun kamu tidak punya penyemangat. Iya. Til. Kula tenan kayak nonton bal-balan wong loro ning tengah wong Arab. Bunda nih, iki mboten salah tempat, Pak. Ya piye meneh aku ya. Dilakoni kok aku. Wong loro gua agak bengok-bengok karo-karuan. Lucu. Maafikul. Kene bengok-bengok gol kono-kono ora gol. Tapi suwi kono ya ora paham aku. Niku nggih, golongan pertama niku muga-muga termasuk golongane awake dhewe. Siapa orang yang Allah beri malan bondo, nomor 2 ilman ilmu yang menjadikan ilmu dan hartanya menjadikan kita tambah bertakwa kepada Allah, amin. Kemudian bisa menyambung tali silaturahmi, dadi wong sugih ora sombong karo kancane, ora sombong karo tanggane, bahkan harus lebih baik dengan tetangganya.
Lah bunda iki baru ulang tahun wingi wis mikir meneh, bah sesuk ulang tahun depan lak wingi bagi 15.000 bah berarti tahun depan harus lebih banyak. Bunda wis mikir nih. Wingan bagine sembako 15.000. 20.000 masyarakat sama jamaah. Bunda wis mikir, bah tahun depan sembakonya harus lebih banyak. Dengan amin mawon. Amin Allahumma amin. Ya siapa ngerti lah tahun ini bisa memberangkatkan 43 jamaah umroh. Mudah-mudahan tahun depan iso 100. Amin. Duitnya saya kok ngerti urusannya Gusti Allah kok. Ngopo kok mikir? Ben dipikir karo Gusti Allah. Saya kira takon masalah rezeki. Kan awalam yara annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Tak takon. Rezeki itu kita dapatkan hakikatnya karena Allah bagi atau karena kita cari? Karena Allah bagikan atau karena kita mencari? Sing jawab mencari ngacung. Tak takoni alasane. Ki ibu sing ngungu. Kayak mik iki. Lah bener tak sangoni. Iki mik. Iki ibu iki. Tak takon. Sik. Enggak, yang mencari. Jawab, mencari. Ini ibu ini. Enggak, kalau mencari kenapa? Alasannya apa? Rezeki itu hakikatnya diberikan yang kita dapat itu karena Allah bagikan atau karena kita mencari? Mencari karena usaha. Mencari karena usaha. Bener tapi kurang tepat. Ya, 300.000. Sing jawab dibagikan ngacung. Sing ono. Kayak ibu sing bingung biru kayak. Alasannya apa? Biru ngarep kuwi lho. Ah itu ibu Ibu siapa namanya? Assalamualaikum, Mbak. Salam Bu sinten? Bu Juminten. Juminten. Beli santen dapatnya susu. Bu Juminten kok kamu kemayu? Menurut Bu Juminten, hakikat rezeki itu dibagikan oleh Allah atau kita yang mencari? Dibagikan. Alasannya apa? Alasannya apa? Mencari berkah dan ilmu. Mencari apa? Mencari berkah dan ilmu. Mencari rezeki. Oh, rezeki. Terus? Beli santen ngidak beling. Bu Juminten, aku pusing. Wis sangone 300 ya? Terima kasih, Mbah. Ya, rumahmu mana Juminten? Di Wates. Oh, Wates Kulon Progo. Ya. Masya Allah. Oh, ini calon istrinya Fadil. Terima kasih. Assalamualaikum. Allahu yabsutur rizqa liman yasha. Niku berarti apa? Hakikatnya rezeki itu dibagikan oleh Allah. Kalau hanya sekedar kita mencari, buktinya banyak orang mencari tapi tidak mendapatkan. Cuman nyuwun sewu, hakikat rezeki itu memang dibagi. Pertanyaannya dibagi untuk siapa? Untuk mereka yang inisiatif. Yang inisiatif siapa? Yang bekerja. Jadi nyambung. Hakikat rezeki itu sebenarnya dibagikan oleh Allah. Dibagikan kepada siapa? Mereka yang punya inisiatif. Siapa yang punya inisiatif? Yang mau ikhtiar. Soal kata nopo didik niku sono beda meneh urusane. Inna min ibadi laman la yasluquhu illal ghina. Ada sebagian hambaku kata Allah yang lebih baik baginya itu menjadi orang kaya saja. Soalnya apa? Walau afqartuhu lafsadat alaihi dinahu. Karena kalau seandainya dia itu fakir, dia itu miskin, malah rusak agamanya. Tapi sebaliknya, wa inna min ibadi laman la yasluhu illal faqr. Ada sebagian dari hambaku yang saya takdir menjadi orang miskin. Kenapa? Walau aghnaituhu lafsadat alaihi dinahu. Karena kalau dia kaya malah rusak agamanya. Contoh nih, miskinnya dia baik, kayanya rusak saklabah. Miskinnya bendina ning masjid, begitu wedhuse akeh malah lali karo masjid. Mila kula niku mikir, napa kok Gus Jarah wedhuse ora akeh-akeh banget.
Soal lak Gus Jarwo kakean wedhus malah ra gelem sholawatan, ra gelem mujahadah, ra gelem ning masjid, sibuk ngurusi wedhus. Ndi bocah e mau? Roh. Soalnya sak laban iku kakean wedhus malah ra gelem ning masjid. Kira jek oke Jarwo iki ngono kuwi duwe titik. Ngene, dol payu neh loro. Telu, papat, lak kakean wedhus mau malah dadi rupane kaya ya Allah. Fahada bi afdhalil manazil. Golongan pertama ini adalah golongan yang paling utama. Moh, siji kok wis suwe men iki. Wis sadurunge engko tanya jawab, biasa engko disangoni Abah. Anu mirenge Yai Mim riyen nggih. Guys, pokoknya ngaten. Bola-balak sing dalil sing dienggo karo santri niku lak ungdur makola wala tangdur mankola. Jadi awake dhewe harus mendapatkan ilmu dari siapapun. Nggih napa mboten? Saya itu enggak ada urusan dengan masalahnya Yai Mim. Awake dhewe isone mung ndongake sesama muslim. Nggih napa mboten? Soal niku wis diurusi Yai Mim kiambak. Awake dhewe dadi wasilah kenal kali beliau. Dan kita harus mencari ilmu dari siapapun. Karena tanpa ilmu aku nggak bisa apa-apa. Tanpa kamu aku masih bisa apa-apa. Jelok mik. Nah, monggo Yai, katuran Yai. Kita Yai Mim jumeneng mawon. Nah, nggih. Kula sili tongkat Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habibi Azizi Gus Miftah. Kula biasanya nyeluk wali gondrong. Soalnya gondrong. Rambutnya sore gondrong. Men tau ora ta? Kula niki ora ngerti viral ngoten lho. Kula pertama kali roh viral niku diseneni kali anak kula. Anak kula sing teng Tegal, sing gadah pesantren Al-Fatih niku Nurmia Zakia. Kula kok ndredeg nyekel niku. Dadi mboten ngerti ngoten lho. Keranten kula niki tidak main medsos. Kula niki isone mek WA tok. WA mawon kadang-kadang nyekel niki musuh kula niki. Nggih. Dadi kula niki HP siji. HP kula niki HP elek, HP Oppo. Kalih HP kula niki sakjane. Siji niki sing 1966 sama catet niki 081233021966. Lah niku HP kula umum. Lah kula gadah HP sing khusus. Niku isine jenderal-jenderal tok. Nggih. Mengke Gus Miftah mlebu mriku, Jenderal Gus Miftah mlebu mriku. Lek niki umum, kabeh tak kei. Begitu viral napa Gus sing mlebu nang HP kula niku. Yai kula butuh duit 100.000. Ya Allah. Jadi sampai bingung kula njawab sakjane karepe apa to iki aku. Dadi kabeh wong mek njaluk. Sampeyan ojo dadi ngisi-ngisini ngono lho. Nggih. Mau dijelaskan kali Gus, rezeki teng pundi? Rezeki niku teng pundi? Tak jelasno maneh tak hadiahi teken niki sing iso ayo. Rezeki sing duwe sapa? Manggone ning ndi? Lek ra sampeyan? Rezeki niku sing duwe Gusti Allah pun telas tenenge. Dadi Gusti Allah wis ora duwe blas. Seto rungokno. Dikekno jenenge Mikael entek. Dikekno jenenge
Qasim. Lengarane malaikat kok Qasim. Sapa Qasim iku? Ya dapuranmu Qasim. Ngaten. Kula niku ketularan Gus Miftah. Asline lho. Kiai kok melok dapur-dapurne lho. Penggawean kula ngoten niku, arep karepmu ora arep karepmu dilokno terserah. Gitu. Zaman Gus Miftah dihujat wong sak Indonesia bahkan sak donya niku. Kula iki nangis. Sing kula tangisi duduk Gus Miftah. Lah apa Gus Miftah guyang-guyu ae dhek, tambah seneng, kepenakan dhek ngono asline. Sing kula mesakne sing menghujat. Gitu. Wong kabeh kula diambungi saken Yai Mim. Lah kula seneng kok. Enak. Kula di napa pas kula nari-nari di jaran kepang niku seneng kula jan sak. Yakin. Saestu lho. Sampeyan tingali video kula niki napa kemawon kalih bojo kula di video. Kula ndelok Pak Yono sing mempraktekkan niku. La ilaha illallah. Dor. Apa niku? Sampeyan nonton niku? Apa ayo? Pak Yono nyantet kula lha nggih. Lah maksudnya nyantet to niku. Nah, akhirnya kan dilapor dimediasi kali Polsek Pak Polisi. Lah Cek Yono marem kula itu santetnya santet stroke. Saiki muni ngene. Stroke. Ya. Akhirnya kan Pak Yono. Aku tandangana Pak Yono aku cekluk kamu. Asu tenan aja. Saya kula niki bingung. Jane kongkon ngaji. Ini ku ngaji nih. Teng pundi rezeki? Teng pundi? Salah. Cek tas dulang selali rezeki sing duwe Gusti dikekno Mikael. Mikael dikekno kok Qasim. Sinten Qasim? Ya mulai dari Pak Prabowo sampai sing nyungir-nyungir niki. Maksudnya napa niku? Lek sampean kepengin rezeki ya apik nang sapa wae tanpa membeda ngoten lho. Baik dengan siapa saja tanpa membeda. Sampean kepengin oleh rezeki to Gus Miftah kok ngrasani Gus Miftah. Elek nang Gus Miftah ya ora ngono. Ya apa lah ngono sampean rayu ya apa carane wong Gusti Allah ni senengane dirayu nggih to. Titik-titik alhamdulillah. Lah niku lek ngrayu Gusti Allah ta nggih napa mboten? Tuh sampean ora pro karo aku kok, pro negus. Nggih napa mboten? Sepindah malih. Nggih napa mboten? Bayar Gus. Biar lek ndukung dibayar. Kula niki saestu. Kok ana wong gelem ngaji ngeten iki lho, nggih. Wong kula niku lho mboten enten sing ngundang. Iki anu Gus kula, kabutan kula. Nah, wedi dadi wali kula. Ini kudu dianu. Kula niku sampai saksine bojo kula niku mboten payu ngaji, khotbah kula dipecat, gitu, pengajian di cancel, gitu. Sampai kula dadi dosen niku lho mundur. Nyang karo sampean lha. Mboten amun saderenge viral niku lho. Nggih, sebelum viral niku lho. Kula ki bendina lah niki mati tuwek kodhok korek ning pinggir kali Mas ya wis tuwek ngono nek gak mari tang ning nong dang deng dang tong waktune kula waktune diparingi kalih dosa menit nih 20 pun telas mboten ora sedodo sing penting bayarane Gus mriki niku pokoke kula lek dibayar titik tak protes tenan Gus Miftah sugih nggih to. Lah kula winginane kula telas kok. Mari ngaji kula disangoni kalih Kang Deddy Mulyadi. Teng mriki kula niki biasa teng mriki enten duwe lha niki mboten enten. Ndang tak ya pasti
Bu, sampean titeni nggih. Lek ana model-model ngoten niki kaya Gus Miftah, kaya kula nggih. Wali niku. Napa? Lah kok yai wani muni wali, wani ta? Ayo. Aku wanyen wali kok. Ayo. Sapa sing bantah? Ki tak ider raine. Asli, aku ya ro Gus Miftah iki ya wali. Duduk waliullah, jancuk kan. Asu. Cek sembrono ya. Aku nyakseni iki wali. Wis biyen aku lek nyeluk wali gondrong. Lho aku durung kena ketemu Gus Miftah saiki. Tapi saya ketemu dia itu puluhan tahun yang lalu. Kang Deddy Mulyadi ngoten, ketemu baru sekali itu. Tapi ketemu dia sudah lama saya. Oke? Percaya perang? Wah, kok bentak-bentak sih pewenangan. Oke? Abah Lutfi niku wali. Macam-macam gue. Teng Indonesia ini isine wali tok. Loro jumlah ini. Siji Ahbab, loro Habib. Tak jelasno iki, soalnya padha tukaran perkara iki. Gancuk tenan kok. Aku pegel lah ngrasa asu-asu lho. Rungono nggih. Bu. Tasik melek. Wah enak ngaji ngeten njen. Ngeten lho sakjane. Titik mawon nggih. 3 menit mawon, nggih. Telas waktu ini. Oh tasih 10, kurang 10. Ayo tutup insyaallah. Kula diwehi wektu sewengi kuat, syukur kuno sing ngrungokne gelem mawon. Dor. Teng Indonesia ini isine loro. Napa? Loro. Ndoke bojo sampean pira? Ah iya loro to. Lanang karo awan karo lah lek kowe mulai biyen to, maksudnya loro. Bangsa Indonesia ini isinya 2. Dan ini merupakan pusere donya. Nek Indonesia niki aman, donya niki beres, gitu. Nek donya Indonesia niki goyah, Amerika hancur gitu. Lho niki mboten main-main lho. Kula seminar teng Australia niki sing ngomong duduk golongane wong nyekepret niku. Tenanan niku saksine bojo kula. Lho kula niki pinter bahasa Inggris lho, Bu. Kula bahasa Arab ya pinter, bahasa Inggris pinter. Kesuwen waktune wis 10 menit. Maksudnya 10 menit. Sik aja akan cangkem kowe. Iki penting, iki penting. Isine mek loro Indonesia ini. Apa Habib kali Ahbab. Siapa Ahbab? Lah sampean tak ceritani titik mawon. Kanjeng Nabi nalika tindak dateng Mesir, dateng pendeta ortodok jenenge Muqaykis. Saking cintane pendetane Kristen dateng Kanjeng Nabi menghadiahi 2 wanita. Satu Maria Kiptiah asli wong Mesir, gitu. Ayu tenan, loro Haulah wong Jawa. Sampeyan kepengen roh buku ini ayo nang kono Alexandria. Saya membaca buku ini tahun 2000 di perpustakaan Alexandria, Askandaria. Nggih. Cek rungono ya. Sapa? Siji Maria Kiptiah nglairaken anak jenenge Ibrahim lan Qasim, meninggal pada saat masih bayi. Gitu. Loro Kanjeng Nabi dipun hadiahi jenenge Haulah niki wong Jawa, orang pokoknya wong Jawa lah, Jawa pundi di sekitar Jawa Tengah lah. Sekitar kira-kira ini kampungnya pundi niki? Tundan. Tundan lah, Tundan ini ditunda terus. Mungkin bayaran pun tunda Gus nggih kula. Ngaji aku sregep ki sing ngundang Gus Miftah sangune mesti akeh ya wis. Wis lha niku kula hadiahi jam 15 juta karepku. Tapi ora gelem wong e tak bianteng. Lagi tak hadiahno Gus Miftah enggak gelem. Niki Versace anyar sih ane.
Regane 15 juta ya. Nocok dancuk kon. Nggih, soulmate kula hadiahi Rolex, ora gel. Sampe gelem ora gel tak bianting. Ngono. Tapi Gus Miftah wis kakean donya ya. Duwe akeh. Pokoke engko regane ana Gus 5 juta plus pira ngoten lho. Bos. Pira nduk tukune? Pira? 15. Wong aku 15.000 ndasmu ngawur. Cek jipon Rolex. Nek ngono akeh jamku. Sik, rungono. Rungono iki ngaji tenan ya, ngaji tenan. Lek aja didak, lek dolen gitu ku petik. Tukokno wedhus. Sik, rungono. Dadi Kanjeng Nabi niku nalika tindakan dateng Mesir, sahabatnya seorang pendeta ortodok mokoe ki jenenge menghadiahi dateng Kanjeng Nabi siji Maria Kiptiah wong Mesir asli dari Kipti niku daerah teng Mesir ayu nggih. Lah terus haulah modelnya kayak kerudung coklat tuh haulah niku Gus. Wis ora patek mekok ayu bunyai adoh harus. Ya makane lek lahir kaya model-model sampean ya turunan haulah. Artinya apa? Wong Jawa niku ahbab turunane Kanjeng ya apa? Loro Habib. Sinten Habib niku turunane Sayyidina Ali. Rabi angsal Fatimah putrine Kanjeng Nabi. Tekan dia, mereka berasal dari Persia dan dari Yaman pada umumnya. Jadi Habib karo Habaib ini keseduluran, Bu. Ojo tukaran sampean. Kula ngeri lek ana wong niki saestu. Wis kowe aja melok-melok lek ana wong ngedu antarane wong Jawa karo dadi wong Habaib ditolak karo wong Jawa niku padha ngedu dulure dhewe. Nggih napa mboten? Ya ancuk kon niku dikandhani kok. Ngeyel ya. Iki cara Malang nggih ngoten niku, Dancuk. Maksudnya Dancuk aku sayang kamu. Ya. Lho asli. Asli. Nah. Ngoten nggih to. Pun ora usah tak duduhi bukune. Sampeyan nek kepengin mau bukune ki mbulet tok. Nggih. Teng mriku. Dadi sinten penduduk Indonesia kalih Habib kalih Ahbab. Habib niku kok Yaman kalih Persia, Ahbab niku wong Jawa. Lah kok iso ngono? Kapan-kapan ngundang malih Gus. Tak critani, bayar ya. Lah wong kula niki regane larang sakniki saestu. Kula niki kuatas semendos gara-gara viral niku lho. Kula mboten ngerti, kula niki mboten doyan duwe saestu. Aja sampai sampean wehe dhuwit ten kula tak wek-wek. Moh kula. Lho saestu. Sampeyan kene bojo kula niku. Nggih, padha ae ya. Dadi lek nyimpen dhuwit pinter niku. Kula niku khotbah Jumat niku sangoni ya. 300, 400, 500, 1 juta gitu. Lek dhek mboten melok nggih kula sukaaken marbot. Tapi lek melok ya tampani dia dan luar biasa bojo kula niki. Khotbah niku lho iso dadi Fortuner saya. Lah nggih. Nduk kok iso piye critane iki piye? Nah ternyata kali bojo kula ditukokne emas. Lah masih munggah kan nilai emas naik. Iso tuku Fortuner. Tapi lek model kayak sampean iso ora iso. Wis ora ayu, ora tau adus. Ora pinter nyimpen duwe. Bojoku lumayan iki. Nggih. Badhe pados tunggal malih kula. Usah kurang ayu sampean. Guys, Habib kali ayo bersatu, ojo kekeh. Pak Prabowo niku ahbab, nggih. Pak Jokowi niku ahbab, ojo Kang Deddy Mulyadi niku ahbab. Mungkin mawon Gus Miftah niku ya Habib kali ahbab, mungkin mawon lho nggih. Wong niki putune mbah kula sami kepanggih kali kula niki. Mbah Hasan Besari, panggih. Wong tak duduhi piye?
Ya ora salah nyapa to ngono. Wong keturunan bangga-banggakno ya to. Ya saiki apa iso nolak to? Sampeyan tahu to njaluk. Lek iso aku dadi anake iku lho. Tahu to ngono? Gak tahu to? Urip niku napa? Urip niku napa? Urip diweki. Hidup itu dikasih. Diberi. Lek diberi piye? Kamu kalau diberi apa? Terima kan? Terus kasih kan? Lho ngono lho. Lek wis diweki anugrah urip terima, ayo ngasih. Ngasih apa? Ya apa wae sampean. Lek ndek dhuwit engko ana dhuwit, lek gak ndek dhuwit gak ono kasih sayang. Cintalah paling ora, aja tukaran lah. Wis sing tukaran kayak mari, aja tukaran maneh. Ayo Kang Marzuki, sapa dulur Kang Marzuki niku. Kula sakjane metu gunung gara-gara Kang Marzuki melok-melok niku lho. Tak rasani Kang Marzuki bene. Niku dulur kula. Dulur kula sak kelas kali kula. Kuliahe sak kelas, gitu. Umurane padha. Modele mirip ya. Mirip mboten ganteng kula titik lah. Kabeh orang ganteng sing ganteng Gus Miftah. Nggih, pun wis saiki sampean ngundang aku wis saiki he ngono. Wis ngundang aku aja ngundang Marzuki wis kapok. Tak rasani Marzuki teng mriki. Marzuki niku teng pondok mriku sing notong nggih kula ngoten lho. Niki real niku biyen tak omongke ning kene. Ngeten lho, sampean tak critani ada dua dosa yang jika dilakukan oleh orang itu akan berdampak secara langsung, nggak usah nunggu ke akhirat. Apa itu? Sampean akan susah uripe, sedih hidupnya, tidak akan bahagia. Pertama, maksiatul qalbi. Apa? Maksiatul qalbi, maksiat qalbi. Maknanya apa? Lek atimu seneng, mulutmu ngomong seneng. Niki ceritanya ngeten. Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i niki disebut Abu Abdillah mau mergo duwe anak pertama dijenengi Abdullah, makanya disebut Abu Abdillah, jenenge Muhammad. Wis Imam Syafi'i ngono wis gampangane. Wong Jawa ini Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku kurang ya napa nggih to. Nalika di Hijaz iki cerita, rungono Pak, Bu, rungono Bu. Bu. Iki tenanan iki. Aku ngaji tenanan cek dibayar kok sampean ora ngrungokno lho. Cek Gus Miftah mboten rugi lek bayar. Nah, ngeten. Ketika Imam Syafi'i niku hijrah dari Hijaz datang Mesir. Nggih, kula teng Mesir. Orang Mesir itu punya kebiasaan kalau memberikan madaih itu terlalu, kalau memberikan napa kebalikannya madaih niku celaan niku terlalu. Jadi orang Mesir itu lek ngelem niku, lek ngelem kepada orang yang pinter, kepada orang yang bagaimana sak nemen-nemene, ning lek menjelekan yo sak nemen-nemene, lek ngelem. Wuh wallahi enta ya. Pokoknya Imam Syafi'i saking alime niku. Imam Syafi'i ini umur 7 tahun pun, umur 6 tahun pun apal Quran. Apalnya bolak-balik Bu, mboten namung bismillah sampai minal jinnati wanas mboten. Tapi balik ngaten minal jinnati wanas terus sampai bismillah. Jadi nyungsang lek cara wong Jawa dari bismillah dari bismillah kepada minal jinnati wanas akeh tunggale gitu. Umbrukan teng Indonesia. Lah niki Imam Syafi'i bolak-balik. Nggih. Bolak-balik nalika ngaji dateng Imam Malik wonten Madinah umure tasih 8 tahun 9 tahun. Lah murid-murid yang lain pada guru-guru besar, para syekh. Lah termasuk wong sing boten sugih isone boten saged nyatet, nggak duwe buku. Akhirnya napa? Cek diarani nyatet niku telas waktu ini. Waduh deh. Pura-pura ngeten napa sing dulangne niku. Iki bocah iki kok ngencek to iki. Gurune bilang ditanya Imam, "Ya Muhammad, israh ma'al qaid." Hei Muhammad Syafi'i ya jenenge. Jenenge Muhammad bin Idris bin Muhammad Asy-Syafi'i.
Abu Abdillah toh gitu ngoten pun. Muhammad, coba jelaskan apa yang telah aku sampaikan padamu. Apa? Seluruhnya dijelaskan dan dihafal di luar kepala, bahkan yang apa yang belum diajarkan pun kitab Al-Muwatta niku dintekno kali Imam Syafi'i saking alime Bu. Nggih to? Saking alime. Akhirnya guru niku lek duwe murid pinter ya repot Bu. Imam Malik berupaya bagaimana agar supaya Imam Syafi'i pindah, kongkon pindah datang Baghdad, kon meguru datang Imam Hanafi. Imam Hanafi ya kerepotan, duwe murid pinter, mulai balik teng Madinah, wis nang Mesir, nang Mesir. Lah ketika di Mesir itulah orang itu rame dhewe to. Hei, Bu, saged dipahami to niki? Mboten saged nggih. Oh. Wis tak laran mawon. Terus mboten? 3 menit kas. Tak singkat mawon. Lah Imam Syafi'i ketika di Mesir niku ketemu dengan tradisi Mesir di mana orang-orang Mesir itu kalau memberikan sanjungan itu terlalu, kalau memberikan merendahkan juga terlalu. Lah Imam Syafi'i ditelem sak nemen-nemene. Napa jawabane niku? Ah kula niki biasa mawon sami kalian jenengan kok. Lah padahal mestine lek dilem niku alhamdulillah jazakallah khairan ngoten lho nggih. Sampeyan lek seneng atine muni napa? Repot lho sampeyan niku. Karo wong Jawa niku kadang ya repot. Dilem ayu. Mboten kula mboten ayu. Oh elek. Oh tak tempile kok lho elek repot to. Lek dilem Mbak sampean cantik lho. Alhamdulillah terima kasih ya, semoga cantik dalam dan luarnya gitu loh. Ucapan alhamdulillah niku ojo maksiatul qalbi. Imam Syafi'i ini koyok wong Jawa napa? Imam Syafi'i ini asline ana darah Jawane kok Jogja kandhani kok sampeyan. Makane neng kene laris Imam Syafi'i imam kula gitu. Baitullah kiblat kula, kitab Al-Qur'an kitab kula, paijo bojo kula. Aku ate muni Rosida ate muni ngeten. Gus Miftah kekasih kula. Monggo Imam Syafi'i imam kula, Baitullah kiblat kula, kitab Al-Qur'an kitab kula, Gus Miftah kekasih kula. Kekasihku sakjane ku niku kabesar kekasih Gusti Allah. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Saman lebokne teng ati niku kula ulangi malih cek mlebu sampean wong wedok-wedok lebokno teng ati sampean, wong lanang-lanang saman lebokne nggih pun mlebokne dereng. Oh lek krungu mlebu ampun kaya mlebu apa ae. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Niku nggih sampeyan niku lek enten masalah napa kemawon lakukan salat intine zikir intine eling intine ingat apa? Ingat apa iso sampeyan ingat Allah niku? Ya napa carane ingat Allah niku? Ya napa carane? Mboten saged. Ingat awake dhewe. Eling nang awake dhewe lek aku gayane Gusti Allah. Kon ya gayane Gusti Allah. Gayane Gusti iya gayane Gusti Allah. Gayane Gusti Allah. Tenang ae ngene. Inna la ilaha fa'budni wa aqim
ndasmu. Sapa sing biasa ngono? Loh, innani ana la illa ana fa'budni wa aqimis shalah. Nis kon yo gaene Gusti Allah, aku yo gaene Gusti Muhaimin. Kok koyo kampanye sih. Gaene Gusti, aku yo gaene Gusti. Sawo sitae Ganjar. Gaene Gusti. Gandenge so Pak Mahfud. Put. Gaene Gusti. Aku yo gaene Gusti. Kon kok Solo, aku kok Solo, tak balik nang Gusti. Ndasmu. Ngono lho sajane. Ben aja sedih, cek gembira. Lek sampean dilem ucapkan alhamdulillah, ojo maksiatul qalbi. Lah Imam Syafi'i maksiatul qalbi, akhirnya apalane ilang, Quran sing macem ilang kabeh. Lalu syakautu ila waqi'in su'a hifdzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Aku bercurhat hati kepada Syekh Waqi tentang gundah gulananya hati saya sehingga menghilangkan seluruh hafalan saya. Lalu fa arsyadani, Syekh Waqi memberikan irsyadnya, memberikan petunjuknya agar supaya meninggalkan maksiatul qalbi. Gitu. Kelas niki waktune. Nah, kurang sitok. Kurang sitok. Dosa yang bisa membuat kita sedih, ojo maksiatul qalbi. Loro, an-nadamu fi ma sabaq, menyesali sesuatu yang telah berlalu. Sesuatu yang lalu biarlah berlalu, yang akan datang ayo sampean lek urusane masa lalu ya enggak maju-maju gitu. Sing wis ya wis, yang akan datang ayo kita pelajaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yai kula aturi buku kula Yai. Merawat kebinekaan, menyemai kerukunan. Wah, tapi ya nggih, mun kula tandatangani kagem Yai Mim. Niki bukune sinten jenengan? Kula pengantar Pak Prabowo, sambutane Pak Kapolri, epiloge Pak Seskap Teddy Indrawijaya. Niki buku paling larang sak donya niki. Lah Gus Miftah iki layak jadi dosen lha niki. Wong kula niki dadi dosen filsafat ora ndek buku. Tampi nggih. Kula trami nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, bermanfaat insyaallah. Matur nuwun Gus. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun ngantuk dereng? Abah lanjut mboten? Lanjut. Niki napa Yai Mim kula wenehi buku nggih. Sangune mung buku niku. Sing penting seneng nggih. Sik sadurunge kula caos-caos atur-atur. Dadi niki wau. Sing nomor 1 niku wau kita dituntut tidak boleh iri dengan rezeki siapapun. Tolong dihindari nih, ojo iri karo rezekine wong liya. Soalnya nyuwun sewu, Allah yabsutur rizqa liman yasha. Yang menghendaki orang itu dapat rezeki hanya Allah. Abah iso ngumrohke uwong niku mboten mergo abah sugih, tapi mergo Allah ngersake Miftah iso dadi wasilah ngumrohke jamaah. Umpama takrane sugih kula mboten saged. Mboten saged. Wong kula niku dhuwit kula pira? Kula ya ora ngerti. Bunda ora ngerti kok. Wong kula niku mobile pira kula ya ora ngerti. Mila kok ana tuduhan kiai numpak Pajero, bunyi numpak Alphard kuwi dhuwite jamaah. Jenengan tau nyumbang kula napa mboten? Teng mriki teng kotak infak napa mboten? Kira-kira kula tau mangan duwite jenengan napa mboten? Niku nyuwun sewu, tuduhan-tuduhan yang sangat keji, yang sangat menyakitkan bagi insan pesantren. Tapi nggih nyuwun sewu, wong urip niku prinsipe ngeten.
Hari ini kita disukai, esok mungkin kita dibenci. Hari ini kita dipuji, esok mungkin sebaliknya. Mila rasa kaget karena dunia ini terus berputar. Begitu juga dengan manusia. Tidak seharusnya kita berharap terlalu banyak, sebab yang sangat kita percaya pun bisa berubah. Wong niku apik kalih awake dhewe selama kemauannya kita turuti. Sekali saja kita tolak, dia akan menjadi orang yang paling buruk sedunia. Nggih napa mboten? Mila sakniki jenengan kula latih sugih. Latihan sugih niku nyuwun sewu latihan lumo. Kira-kira nyuwun sewu. Kalau pengen jadi orang dermawan itu dimulainya ketika sudah kaya atau ketika masih miskin? Miskin. Contohnya ngeten. Jenengan punya uang 10.000, kira-kira lah kon nyumbang 1.000, kira-kira abot napa mboten? 10.000 diminta 1.000 berarti berapa persen? 10%. Tapi jenengan mboten abot. Duitmu piro? 10.000. Boleh nggak saya minta 1.000? Boleh. Tapi gantian. Besok jenengan punya duit 10 miliar, diminta 1 miliar. Ento napa mboten? Itu hakikatnya apa? Orang itu semakin kaya semakin pelit. Duwe rokok loro, rongler. Koncone teko, aku njeluk rokoke bro, dikai siji napa mboten? 1 dikasih. Padahal 50%. Lah jenengan duwe wedhus 100, dijaluk 50%. Kira-kira dikaike napa mboten? Itu hakikatnya orang itu semakin kaya semakin pelit. Mumpung jenengan tasik dereng sugih, mang dadi ya wong lomo. Soalnya jenengan sesuk lak sugih niku berpotensi pelit. Apa meneh jilbabe ireng. Itu lagi itu bener loh Dan. Kita itu kalau masih miskin hartanya diminta 50% dikasih. Dua nasi bungkus seluruh. Temennya luwe. Aku lapar bisa nggak dibagi nasi bungkusnya? 2 dikasih 1. 2 piring dikasih 1 piring. Gantian jenengan duwe beras 100 ton. Diminta 50%, berarti diminta 50 ton. Kira-kira dikasih apa mboten? Mila jenengan sakniki lomo nunggu sugih, lak kere mawon wis pelit, kuwi lak sugih berarti tambah pelit. Mangeling-eling. Niki mboten teori. Kula pun buktekke soal. Ewadene sakniki jenengan nganggep kula lomo, mergo kula mbiyen dari miskin wis lomo. Wis biasa memberi. Mila sing wirid kula niku sing paling sering kula waca napa? La ilaha illallah ngrogoh kantong keke uwong. Inilah jamaah lawas mesti kelingan iki. La ilaha illallah ngrogoh kantong keke uwong. La ilaha illallah ngrogoh kantong keke uwong. Sekarang yang terjadi sebaliknya. La ilaha illallah ngrogoh sakmu keke aku. Gimana Gus Zulil? Ini masalah. Padahal niki wau ilmune la ilaha illallah ngrogoh kantong keke uwong. Aja diwalik. Mila donga kula jaman kula niku kere tenan. Allahumma paringono kuat melarat. Soalnya latihan lomo niku ya pas melarat niku. Duwe degan loro ngarit. Kok Gus Ulil njaluk kula, "Bah, kula njaluk degane siji." Dikeke otomatis. Tapi lah kula duwe Fortuner loro. Kira-kira dikake apa mboten? Mboten. Niku wau. Makane lek jenengan niki sakniki pengen latihan sugih, anggap mawon kula sing sugih nggih. Jenengan melu latihan sakniki. Kula niku tenan. Sakniki lak ndonga kula teng ngarep Ka'bah teng Raudhah niku belas pun mboten ndongake kula. Sing kula eling niku jenengan. Soale kula niku isin kali Kanjeng Nabi rikala badhe sedo ummati sing dipikir mung umate tok. Lak jenengan seprono-seprene ngaji kali kula jenengan tasik rekoso. Niku mungkin donga kula niki sing dereng mikirke jenengan. Mila sakniki kula rubah tenan. Kula wis ra ndonga ndaluk nggih kula, wis ra ndonga njaluk nggih bundas. Kula kali bunda niki ndongane mung siji apik. Oh, sakniki kula wingi lucu kok. Nikahan teng Solo, wali kota Tegal niku saksine Pak Jokowi kali Pak Zulhas, kula niku guyu.
bar ijab ana tepuk sakinah. Tepuk sakinah, berpasangan, prok. Aku batin, apa hubungannya sakinah karo tepuk tangan ya aku. Kula mbaten untung zaman aku mbiyen ijab urung ana tepuk sakinah. Kebayang ra wong gagahe kaya Pak Danrem bar ijab langsung berpasangan. Aku Danrem ngene. Sing kula njaluk saniki mon ayem. Lah sing njaluk sing bangsa materi, bangsa donya, kula njaluke nggih jenengan. Ya Allah. Jamaah kula niku sing sekarang masih banyak yang belum bisa bayar SPP anak, jenengan cukupi ya Allah. Jamaah kula niku sing ra duwe beras, jenengan cukupi ya Allah. Jamaah kula niku sing anake tasik dereng mantas, jenengan entaske ya Allah. Demi Allah, sakniki sing kula jaluk niku. Kula niku wingi keronto-ronto bunda kula keng nunggu teng masjid, kula teng multazam. Lah bunda niki mboten kula izinke teng Hajar Aswad. Soale nyuwun sewu. Lah teng mriku wis desak-desakane kok. Madrate kathah, bunda di sini. Kula teng multazam kula namung ndonga ngeten. Ya Allah, sinten mawon mbuh sing seneng yang seneng sama saya, bahkan yang membenci saya, yang mencintai atau yang memusuhi saya, jenengan angkat derajatnya ya Allah. Berikan dunia kepadanya ya Allah, berikan akhirat kepadanya ya Allah. Donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah niku sak janjane awale Gusti Allah niku nyindir kali tiyang. Soalnya napa? Rukun Yamani ke Hajar Aswad niku enten tiyang niku ndongane mung Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah saya minta dunia yang baik. Ya Allah saya minta dunia yang baik. Allah niku ngendikan ngeten. Ha iki nggon sing paling mustajabah. Lah iya, mosok awakmu kok mung njaluk donya. Maka kemudian dongane dilengkapi wa fil akhirati hasanah. Awalnya mung fid dunya hasanah tok ndak. Tapi Gusti Allah disindir. Lah kowe iki ning nggon sing paling mustajabah mung njaluk donya tok. Umpama Pak Danrem mriko umpamane, Jarwo, iki nggon sing paling mustajabah, mosok kowe mung njaluk bintang tok. Supaya bintangmu nambah. Rugi. Dileke. Dadi Gusti Allah niku nyindir tapi menehi solusi. Lah wong sakniki rata-rata iso nyindir tapi ra menehi solusi. Gusti Allah niku nyindir tapi memberi solusi. Ini tempat mustajabah. Kalau kamu hanya minta dunia tok kowe rugi. Kaulaku carane piye mau tambahi wa fil akhirati hasanah sing paling penting napa lak donyane apik akhirate apik akhire wakina ada banar dijauhkan dari siksa api neraka. Itu artinya apa? Pengen dijauhkan dari siksa api neraka wakina ada banar niku syaratnya loro, donyane apik akhirate apik. Wong akhirate apik donyane mboten apik dereng jaminan. Salate bendino tapi nyuwun sewu anake mergo ora ana sing ngopeni enggak digoleki nafkah akhirnya anake dodolan narkoba. Bapake akhirate apik tapi donyane mboten apik. Maka seperti ini tidak bisa menjadi wakina ada bana. Donyane apik akhirate ora kecekel nggih mboten wakina ada bana. Mila kula niku mboten seneng wong niku duwe dhuwit mau ditumpuk tok. Rugi dan kita itu kerja 24 jam wong ditumpuk tok enggak dinikmati. Akhirnya napa? Delalah mati. Ya lah anak bojone ngerti, orang ngerti. Sing bapakne mati malah anake narkoba, anake nakal, akhirnya duitnya ra manfaat. Mila kula matur kali Bunda, jadilah orang yang bisa mencari uang dan bisa menikmati uang. Termasuk kula ngumrohke jenengan sing keduman iku dalam rangka menikmati hasil kerjaku. Jadi kula niku pengen demi Allah Bu, umpama Gusti Allah niki terus ngaten niki, kula pengen jenengan kabeh niku iso ziarah Makkah Madinah. Sing penting yakin riyen, melu seneng riyen. Kok sampai mati rong mangkat, kula yakin jenengan termasuk orang-orang yang dihitung ziarah Makkah Madinah. Tapi lan jenengan belas mboten seneng, ya ora bakal. Mila jenengan mulai nyicil, mbok duwe duit apa ora duit 500.000 mulai nyicil gawe paspor. Niat muga-muga nanti celuk. Kok sampai mati wis duwe paspor rong mangkat ora apa-apa. Takoni karo malaikat, man rabbuka sapa pangeranmu Allah. Man nabiyuka Muhammad. Ma kita buka Al-Qur'an. Siti nggih kula. Kowe ngaji apa ora? Mboten. Umroh apa ora? Mboten. Lah ngapa? Ya salahmu malaikat ngopo rong mangkat kok wis mau pateni. Rampung. Kan niate Gus. Wa inna malikul imri'im manawa. Ayo, sakniki sing butuh banget ra duwe beras enten apa ngajong.
Ayo. Ndi. Tas. Ya, ndi. Ndi sing butuh. Karo saatnya bertugas. Kayak sing lanang nggo kaos ngadeke sapa Mas Jarone kok. Kayak saya. Siapa? Oh, wis nanti. Yang udah pernah jangan gantian. Udah pernah. Yang udah pernah jangan gantian. Dari sana dulu. Alhamdulillah. Oke. Mas ya. Lanang ya. Ya. Iki jaroh kemajuan loh. Wes. Tumben sing di Wes. sing wis tahu jangan. Nggih. Ya, oke. Wow, wis tak dengaren sing ditunjuk pertama lanang peningkatan ya wedok meneh dolan jaroh iki. Maklum bah saking California. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu sinten namine? Saya Yanti, Gus. Sinten? Yanti. Bu Yanti saking pundi? Saya dari Pelawonan. Pundi? Depan Pertamina Rewulu, Pelawonan. Pelawonan. Sedayu. Kan tadi hujan. Nggih. Berangkat naik apa? Motor. Motoran. Nemen mantrol. Nggih. Tadi dari sana udah hujan. Sampun. Rawulu ke sini itu berapa kilo? Ada 20 kilo. Iya. Sekitar 20 kilo gitu. 20, nggih. Naik motor sama sinten? Suami. Suaminya mana? Itu. Oh. Loh, kok itu kok akeh men sing ngacung. Oh. Pak Yanto gitu. Iya, Bu Yanti pekerjaan seharian apa Bu Yanti? saya karyawan swasta. Karyawan swasta. Nggih. Dulu Kalau Gus, kalau suami? ini dicuci mobil. Oh, cuci mobil. Dulu Gus Miftah pernah beli di dealer saya kalau nggak salah. Dealer mana? Jalan Godean. Beli apa? Motor Honda PCX atau ADV gitu. Oh, Kalau nggak salah. yang pakai jas bukan saya, itu paling saya beliin orang mungkin. Nggih. Nggih. Betul. Nggih. Iya. Anaknya berapa Bu Yanti? 4. Oh, 4. Apa yang mau disampaikan? Gus, saya mau tanya 3 hal ini. baik. Yang pertama, amalan apa yang bisa saya lakukan untuk mudah melunasi hutang? waduh. Oke. Terus yang kedua, apa hukumnya tidak membayar hutang pinjol? Oke. Terus yang ketiga, Mabot men iki. Kudune kowe takono karo Jaro sing biasa utang kok kowe. yang Terus yang ketiga? Yang ketiga, saya tahu Gus Miftah adalah salah satu orang yang terdekat mungkin dengan Pak Prabowo. Nggih. Saya minta tolong sampaikan pesan saya, semoga Pak Prabowo sehat selalu. Amin. Dimudahkan dalam memimpin bangsa ini, rakyat ini, memakmurkan, mensejahterakan. Amin. Sama yang utama, tolong berantas judol dan pinjol. Nah, Nggih. terima kasih. Jenengan korban judol? Suaminya? Enggak. Oh enggak. Oh suaminya kita soleh banget kok rupanya ya. Ya Allah. Pak sinten suaminya namanya? Hisam. Pak Hisam. Hisam. Nggih. Nggih, jenengan kudu takon pinjol karena takut dihisam to jenengan. Dihisap. Nggih, terus Iya, cuman itu Gus sementara. saya kula takon karo Gus Ulil. Gus, pinjol itu kan nggak ada dasar hukumnya. Lah umpama orang bayar pripun? Sing jawab Gus Ulil. Ya Gus Ulil. Ono ahli Basul Masail nih. Los pokoknya soal utang ini. Orang kena ngarang nih. Oke, siap. Monggo Gus. Utang terkait masalah hutang kepada pinjol. Dawuhnya Abah kalau tidak punya regulasinya yang dipanggil. Hukumnya Kan nggak ada regulasinya di pemerintah Nggih, itu. nggih. Meskipun tidak Sik. Lak pinjol itu biasanya ini penyakit masyarakat toh ya. Persyaratan untuk utang pinjol itu napa mawon Bu Yanti? Setahu saya KTP. Sing biasa utang apal kayak KTP. KTP. Terus Biasanya sama nomor. ada kontrak enggak? Hitam di atas putih. Enggak, kalau enggak salah itu cuma di kayak aplikasi Gus. Jadi kan ngunduh aplikasi, terus nanti kita kayak pengajuan KTP. Nah udah, terus habis itu ada pencairan dan
itu tadi Gus. Cuman kan Nggih. itu bunganya juga banyak. Jadi Umpamanya utang 1 juta, itu mengembalikannya berapa? bisa 1.300.000. 1.300.000 selama sebulan. Ya tergantung temponya, ada yang 2 minggu, ada yang 1 Lah 1 juta bayarnya 1.300.000 berarti bunganya berapa? 30%. Dan saya itu beberapa kali nganu Gus Uli, saya itu di WA sama orang, tolong sampaikan kepada si A suruh segera membayar utangnya. Kenapa saya menghubungi Anda? Karena nomor Anda dijadikan jaminan untuk utang. Dan ya aku memang gitu. Itu beberapa kali. Lah aku ngerti apa-apa ora. Kula niku Bu, kula niku moh banget terkait dengan utang-utang. Dari zaman kula kiri, moh rawani. Nah, niku pripun Gus Ulin? Nyun sewu Abah Miftah. Anu Mbak nggih terkait masalah hutang. Hutang itu kan hak itu ada 2, ada hak Allah, ada hakul adami. Nah, yang paling berat itu hakul adami. Kalau hak Allah mungkin kalau kita maksiat kita bisa untuk baca istighfar. Insyaallah karena Allah innallaha ghafurur rahim. Tapi kalau masalah hakul adami kita harus istiqlal. Kalau tidak istiqlal, maka ketika kita yang masih punya tanggungan hutang, Istiqlal itu apa dijelaske? Jaluk halal ke apa ya? Istiqlal itu minta halalnya, Mbak. Kalau kita tidak bisa istiqlal dan ketika kita mati kok masih punya hutang, maka roh kita itu masih mu'allaq bainas sama wal ard. Gantung antara langit dan bumi. Sangat bahaya sekali itu, Mbak. Meskipun itu pinjol, tidak ada regulasi hukumnya, tetap wajibnya hutang. Cekap nih Bang, Pripun? Pripun? Wih, anu lah, jamaah dhewe aja pinjol-pinjolan lah. Aja pinjol-pinjolan. Ngene wae. Kowe lak iso ndongakno aku duwite tambah akeh. Ngono. Engko aku buka lak butuh modal tapi terukur, bener-bener nggih usaha. Aku semenehi ngono lho. Kowe awakmu ndongake ngono. Gus Nafi niki wingi bar ziarah teng makame Syekh Abdul Qadir Jailani. Bar ziarah teng makame Imam Bukhari. Kula didongake supaya duwe duit pira wingi Gus jenengan dongane? 10M. Oh 10M ki lho, titik men. 10T. Oh 10T. 10 triliun. Lah iso lah pinjol-pinjolan. Lah soal hukum niku kan kula tau maca hadis to sing kula acake jenengan niku. Niki nggih, tak acake neh mungkin Bu Yanti ramakan. Fidaini dalam masalah hutang. Walladzi nafsi Muhammad biyadihi. Demi zat yang menggenggam jiwa Muhammad. Lau anna rajulan qutila. Kalau seandainya seseorang itu mati terbunuh. Ya kan kutila itu kan mati terbunuh ya, kutila. Fi sabilillah. Mati terbunuh dalam keadaan fisabilillah, perang di jalan Allah. Summa asya, kemudian dia dibangkitkan hidup lagi. Summa kutila fisabilillah, kemudian mati yang kedua kalinya dalam keadaan fisabilillah. Summa asya, kemudian dia dibangkitkan lagi. Summa kutila fisabilillah, kemudian dia mati lagi. Jadi mati urip sampai ping 3. Bahkan matinya itu fisabilillah. Tapi nopo walaihi dainun, tapi atasnya dirinya masih punya tanggungan utang. Madakhalal jannah, dia tidak akan pernah masuk surga hatta yak dia dainahu, sehingga dia membayar utangnya. Betul nggih? Termasuk pinjol niku. Ampun Bu, ampun pokoknya jenengan rasa neko-neko utang niku lah. Lah dungane napa? Dungane napa? Yuk sing rumangsa nduk utang niki diwaca bareng-bareng. Sing ra nduk utang rasa maca ora apa-apa. Tak takon sing ra nduk utang belas ra ketang utang ning tanggane warung Brambang Lombok apa ra nduk utang belas? Sing ra nduk utang ngajung. Jenengan ra nduk utang belas? Luar biasa. Elok. Ora nduk utang belas le. Top urip. Gus Nafi nduk utang mboten? Kada hutang. Kalau sinten? Oh, karo pangeran. Wali beda. Wali beda. Kabeh ki diutang rata-rata. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma
ikfina bihalalika Allahumma ikfina bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwaka. Niku diwaca mawon. Ya Allah, cukupkanlah aku dengan rezeki yang halal darimu. Kemudian apa, an haramika wa bifadlika amman siwaka. Niku mbiyen pas jaman kula mbangun masjid niku diutang. Niku tak waca terus, Gus. Alhamdulillah. Kula niku rampung bangun masjid, duwe toko bangunan ibu mriku namung 50 juta waktu itu. Dan alhamdulillah rampung kebayar. Pokoknya jenengan sing diutang niki bayar untuk maca donga niku. Allahumma ikfina bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwaka. Insyaallah utangi lunas. Amin. Nggih. Jenengan tidak mriki kali bojone. Nggih, tak kei 1 juta. Alhamdulillah, terima kasih Gus. Menapa niki duwite rencana? Nyaur utang pinjol tak ajar lho kowe. Nanya ibuke pinjol iki lho. Mas Jaro iki diaturke ya. Long kayak Mas Jaro iki. Bulung. Mas Bulung. Gus Jaro. Oh, Gus Jaro payu Gus Jaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak sinten? Nama saya Fitri Indriani dari Moyudan, Moyudan. Aduh, Moyudan. Moyudan itu lho, Fit. perbatasan Kulon Progo. Perbatasan Kulon Progo. Sayegan Moyudan. Aku mbiyen soalnya kakekku ning Minggin. Nggih. Bu sinten no? Fitri Indriani. Fitri. Tindak mriki kalih sinten? Bule, Numpak nopo? sepeda motor. Pak udan mboten? Jawa. Oh. Masya Allah. Ngiyup. Tadi berangkat jam 4 lebih seperempat. Sudah hujan? Nyampe UPN Nyampe UPN. dari rumah. Oke. Pekerjaannya apa Bu Fitri? Dagang di rumah, buka Dagang di rumah. warung kelontong. Ya. Masih ada suami? Sih. Alhamdulillah. Anaknya berapa? 1. Anaknya 1. Apa yang mau disampaikan Bu Fitri? Gus, jujur mau minta doanya Lah aja. ngomong Yani ki si Jaro seneng. Soalnya bojone jenenge Triani. Ya Mau pas. minta doa, Gus. Napa doa napa? Saya kan divonis autoimun. Oh, jenengan divonis Iya. autoimun. Tulang. Cuman mau minta doanya aja, Gus. Kan kalau sama dokter udah divonis maksudnya seumur hidup. Maksudnya nggak bisa sembuh. Autoimun itu. Iya. Vonisnya Kan- begitu. Iya. Minta doanya. Pengobatannya jenengan apa selama ini Bu Fitri? Sekarang di Sarjito. Rutin. Rutin seminggu 2 kali, Gus. BPJS. Nggak ke cover sebelumnya. Tapi alhamdulillah ini 6 bulan tercover. Ada yang tercover, ada yang enggak begitu. Tapi setiap Nyun sewu, Iya. ini kan sekarang lagi banyak marak bahasa autoimun. Sebenarnya, ini ben konco-konco ngerti. Autoimun itu penyakit apa toh? dari virus itu, Gus. Virus Ada yang sih. mengganggu kekebalan tubuh. Iya, ada 9 macam, tapi kalau punya saya kan RA. Apa? RA. RK. RA Oh, tulang. RA. RA tulang. Iya. Berarti 9 macam itu pengetahuan Mbak Fitri apa saja? Autoimun itu ada RA Ada tulang. kulit. Ada kulit. Ada kulit, ada kekebalan itu 4 macam juga, Gus. Nggih. Macam-macam. Kalau saya kan tulang yang diserang. Yang diserang tulang. Kalsiumnya Sing dirasake nopo kalau penyakit itu? Sing nggak bisa dirasake. jalan ini, Gus. Sempet drop berapa? 10 hari nggak bisa gerak jalan. Ini kan harusnya dioperasi kemarin, tapi kan umur belum ada 40 toh, nggak bisa. Operasinya pripun niku Mbak Fitri? Diganti ininya, Gus, lututnya. Oh, di pen. Ya, diganti ininya loh. Batoknya, Ya, tempurungnya. ya, tapi Nggih. seumur hidup itu. Ya Allah. Tapi semenjak ikut majlisan kemana-mana, alhamdulillah sekarang udah turun 6%. Kemarin kan saya 9. Nggih. Apanya 9 itu? RA-nya, Bos. RA-nya. Sekarang tinggal Alhamdulillah 6,5. terus rencana periksa lagi kapan, Dok? Ini barusan kemarin tanggal 8, terus alhamdulillah udah sebulan, Bos. Itu masih pakai BPJS.
Ya alhamdulillah ini 6 bulan bisa cover, tapi kalau ayahnya kan nebus di UGD sendiri, di IGD, apotek IGD sendiri. Sekali periksa habis berapa kamu, Dok? Seminggunya. Kalau obatnya yang nebusnya itu 600-an. 600-an. Iya. Terus tapi kalau alhamdulillah dari dokter spesialis tulangnya udah ke cover sekarang, Gus. Saya pikir doa yang paling penting untuk kamu itu adalah doa membangun optimisme. Perbanyak membaca doa wa idza maridtu fahuwa yasfin. Wa idza maridtu fahuwa yasfin. Dan ketika saya sakit Allah yang menyembuhkan. Dengan wacan niku, Nduk. Apa? Wa idza maridtu fahuwa yasfin. Wa idza maridtu fahuwa yasfin. Wa idza maridtu fahuwa yasfin. Mobil tuh. Bunda itu divonis 2 tahun meninggal. Kankernya itu, stadium 3. Abah Lutfi, njitnya Jidan ini. Begitu Bunda divonis 2 tahun meninggal, Bunda tajak ke sana. Bah, apa nih? Bunda, kenapa? Divonis dokter, hanya bisa bertahan hidup 2 tahun. Abah bilang apa sama saya? Abah Lutfi, Dok, kata Abah Lutfi ke Bunda, dokter itu bukan Tuhan. Kalau toh kemudian manusia disembuhkan, dokter itu hanya wasilah. Tapi dokter tidak bisa memvonis kapan kamu mati, kapan kamu sembuh. Kenapa? Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khusar. Ketika ngomong itu, Abul Fitria, dokter duduk Gusti Allah, bojomu mari. Setelah 5 tahun, kemarin tak ajak ke Malaysia, Dok. Dokternya bilang apa? Puan, kata dokternya, seluruh kanker yang ada pada tubuh Puan bersih, Puan sehat. Bunda itu sempat merasa mau mati kapan? Gara-gara Abah punya masalah, dia banyak di DM sama orang, dasar punya suami, suamimu bajingan, suamimu anjing, kamu akan mati hari ini. Waktu itu Bunda itu mikir, apa ini, kata dokter saya mau mati 2 tahun. Setelah 5 tahun kemudian dia mendapatkan hujatan gara-gara Abah dibully kemarin itu. Bunda ikut dibully, kamu besok mati, kamu punya suami nggak bertanggung jawab. Dan kamu tahu, Dok, dibawa ke Malaysia, alhamdulillah Bunda dinyatakan bersih dari kanker. Maka yang harus kamu bangun adalah optimismemu. Allah akan menyembuhkan kamu. Sing diwaca apa? Wa idza maridtu fahuwa yasfi. Wa idza maridtu fahuwa yasfi. Mbak Fitri harus semangat. Dibaca terus, yakin bahwa tangan Allah. Ketika kita betul-betul sudah wa ufawwidu amri ilallah. Ketika sudah tidak ada tempat bagi siapapun bagi kita untuk minta tolong, hanya bersandar kepada Allah. Sampaikan kepada Allah, wa ufawwidu amri ilallah. Aku pasrahkan semua urusanku hanya kepada Allah. Wa idza maridtu fahuwa yasfin. Dan dia Allah yang akan menyembuhkan penyakitku. Tepuk tangan tuh Mbak Fitri. Terima kasih, Gus. Mbak Fitri tak sangoni 2.500.000 ya. Terima kasih, Gus. Long dihitung ke kayak 2,5 juta. Gus, boleh minta sesuatu? Apa, Nduk? Boleh minta foto sama Habib nanti? Boleh. Mau gue mulai untuk aku ikhlas aku. Kamu punya suami belum? Oh, udah punya tadi dia. Ojo mau gue mulai berarti ojo. Dongake ya, Bib ya. Minta doanya ya, Bib. Kowe biasanya nggawa serban, pakai serban, pinter kowe ora nggawa, kowe pinter kowe. Oh, mau kayak jasmu. Nduk, kamu dikasih jasnya Habib Zaidan. Alhamdulillah. Makasih ya, Bib. Ditempan ya untuk berobat sangu 2.500.000. Alhamdulillah. Semangat kamu sehat, Nduk. Ya, amin. Makasih ya, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.